spesial buat Pak Toto yang punya depan semuanya ya. Arun Balada. Barangkali mau ikutan gabung, diaturi. Jare pengen gawe kula mangkat demi kita dilawani wong wadon bujang kanggo Bu Ajat Bapak Ajat keluarga Jona Production. Wong Purwakarta. Dari siapa Bapak? Bapak Caleg. Atur nuhun kanggo Bapak Caleg.
suwun kanggo Bapak Caleg. Kujana bonuse.